Aduh ngamu ya. Terus mau anu. Bagian hukum. Asu kan. Seperti biasa pelupanan ayam. Halo balik lagi ngonten di kandang ayam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti putih ya. Anda tompai pura. Tompai siapa pura? Wah, enggak biru, seket. Wah, cukup buat. Ganduli tenan aja. Ini acarane nenggo kula apa jane enten panen? Yo, paling sekitar setengah songo, kula ngontone jam songo kula. Kalau ini sing panen di mana? Bulan iki. Bulan. Kan saja nggih. Oh, nggih siap. Engko diranteng di Iki Kak. Pripun? Mriki, Pak. Lah diranteng mriko nggih saged pangge kanu keranjang mriko. Sebelah mriko. Kanjeng iki kene, Mas. Oh, mriko. Oh, nggih pun. Tapi kan ketukan wong nek kono kan kerek nyang mobil. Oh. Piye? Apa karang dibangi dhuwur. Nggih, Mas. Nggih, nimbang ingkil mawon. Keranjange munggah. Montone mepet rono karo Nggih. cemlang tembung. Lah. Kados riyen iki kok. Nggih. Nggih. Siap. Nek panek kurang iso mepet iki dipapak, nek ora iso, nek iso ya rasang. Wah, semakin balik aja. Weh, lha wingi luwe. Benar lho. Ini ya, ini itu ya. Oke, wedok. Pesta wae. Oh, kemana sih bolong? Gotong. Itu gerak. Halo, balik lagi nonton di kanalnya Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Kita lagi berada di kandangnya Mas Arifin, tepatnya di Ragutan Gunung, Kabupaten Klaten, Jawa Timur. Spesial kandang open ya ke samudra. Bisa. Wah. Bubar di bro ke keranjang bedai. Ya tonton nanti keseruan tentang apa ayamnya di kandang itu sudah mendarat dengan selamat. Menul terasa. Corona Kak. Corona ya? Di PPN masih Kak? Ora. Wong yo kan piye? Malah rong kotak apa moden? Ya sama kok bulan rene akan telung kotak. Jese ora apa-apa. Wis tengah hari ya sakit deh. Diantar saja ini kok.
pengalaman ngurak pitik. Pengalaman dan ada ngurak pitik. Saya orang go keran, orang go. Iya kita dibiarkan ini. Jenenge yo ngono kuwi gen karo nggo dolanan pitik ya. Pitik kan seneng ya kayu. Aja diok ya ka. Ah, bro ki engko. Ah, bro padoni. Ya kan nggo gerak orang go seketan. Baline pitik engko. Ora patut sor kowe. Bisa, coba. Burine jauh. Menul. Kon Mas, sekono ae. Serang pelaku iki. Wedi karo seketan kuwi ya. Wis ra gelem laku. So, yek kandane. Paling ulone rasa ngo seketan ya. Kon pancen seket kayak duncal-uncal kayak, Pak. Pancen pasang sekete kok lagi duncal-uncalne pitike. Sekelenger ya pitike. Mlaku Ciro lupa monem. Ya ora sekate. Iki dilong kira. Iki bodes rono Seragam Melayu ini. apa pemain kono ngulon pisan ya? Iya, ngulon pisan ora kok. Ngulon nih. Oke, ayo iki sik. Iki sik lho. Ben karo adem kae. Nggih. Karo pendinginan sih. Yes. Ketimbangan. Betul. Ben karo adem. Turu pita. Wong kene ngomong ngene pitik ki nek pitik cilik. Ora piye? Oh, lagi selilitan pun mana